Mbak Christine, ya. Siap. Rumahnya mana? Ora digowo. Oh, enggak dibawa ya. Dari mana? Ya, oke. Wah, rambutnya jan. Wah, Rambutnya piye? lurus. Kalau Pripun, bojomu, Mas? kalau bojomu ayu ndi? Bisa anakku kok yo. Ayo iki no. Lah apa maneh dipek bojo? Mah. Kapan-kapan awakku rada ora pada. Lagu lamunan ya, Bas? Injih. Oke. Untuk Anda semuanya, selamat menikmati lagu dan musik. Shoot. Makasih, Mbak. Injih. Nah, iki anu reng, Oke, Bos. penggemar dari YouTuber. Oke. Netizen itu toh. Netizen. Ya, penggemar dari YouTuber Dalan Tengkleng Nyu. Tak macane yo. Nggih, monggo, Bos. Ya. Saking Kuncung Daryono. Sugeng dalu macange Mbale Rante nderek wungon. Oh nggih. Lumantar streaming. Mugi lancar pakiranmu tambah laris. Amin. Ya. Cilik men juwiring, Bos. Nah, lurahe no tengene jenengan karo Bu Lurah mangkei lagu Pria Idaman. Oh nggih. Engko disawer karo Pak Lurah mesti. Ya, Iya meneh Pak Enanda wonten Palman Gemolong. Gayeng Pak D, matur nuwun. Ucok dari Surabaya kula nyuwun Pak, kula penggemar sampean nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu. Ya, matur nuwun. Monitor saking Pulau Sumatera merantau. Ya. Surya Kairi. Pak, kula saking Solo nyuwun podang kuning. Matur sembah nuwun. Pak Karsiman Tambak Boyo. Pak Karsiman Tambak Boyo Sukoharjo request lagu Sambung Wanci Dalu. Ya. Dika Surabaya lancar ngantos tancep kayon. Waris Sugiono Surabaya Jawa Timur. Ya, oke. Assalamualaikum lagi. Geng dalu Mbak Limbo PDKT menika sareng-sareng nonton kali Mas Nanang lan rencang-rencang kata sanget ing dalu punika nyuwun lagu imbang katresnanku. Nggih, saking Pak Jweri Wolo Banjaran Cengkrik Cukilan Suruh Semarang. Ya. Tarno Tania juga ada minta lagu panggodan ing katresnan buat Mbok Ganden dan Gareng 5121. Oh ya, gue ditembak wih 5121. Putra mandiri membelanjani umbul kede. Oke. Terima kasih Mas Tarno Tania Jaya. Ya. Bos besar. Terima kasih. Luceng ayai jejiban. Sudah tengkleng. Nyun panggodan ing katresnan Tarno Tania. Ya. Saking Budi Komar moderator. Oke. Iki meneh. Ya, wah jan akeh tenan iki. Ya sithik-sithik diwaca. Ngapunten saderengipun Pak. Tinggalin nembe nang panggung. Njing ajeng sowan mriku sekitar jam 12. Wonten dalem mboten ajeng wayangan wonten Kebak Keramat. Oh. Nyuwun lagu Pak Tengkleng saking Pak Jumadi. Nggih Pak, niku. Lho arep entuk job Nden. Kak Keramat oh ya. Aku nek ra ketut udian dres. Ketut. Oh tak omong. Kenano sing nganggo gareng ngono. Heeh, saka Mbak Keramat. Nggih. Jam 12 siang. Aku cek turu mesti. Tak balesane bar ngisang ngono wae. Pak Tendri dari Jakarta monitor juga. Amin. Joko Banyumanik. Iya. Nyuwun lagu Semarangan. Mbangun katresnanku dan lagu Semarangan. Oke, ya. Makasih, Mas. Wah. Anu, Den. Dang. Dari ini saiki ganti enek sing ngersake iki kok kidul kali. Ya kuwi ana ngersake ki jengiring barang kok kidul kali kene. Sing kidul kali ki cedhak kene lho. Ya, Ya, matur nuwun. Ki anu Pak Lurah sik dikersake, Pak Lurah santoso. Sikapmu ngono kae mesti. Pria Idaman. Pak Lurah kejalengan. Oke, Pak Lurah. Iya. Wingking sampeyan iki lho, wingkingmu burimu iki lho. Ndi Pak Lurah? Pak Niki. Lurah, lagi. Halah. Pak, ya Allah, jenengan ki kok ya awake dhewe mau ya mendel wae biasane diben Pria Idaman 200 lho Pak, jenengan ki kok ya mosok ya terus arep mendel mawon kok ya Lho, ndek men 200 iki 100. Wong koneh. Matur nuwun lah goleke pangan kon. Lah nggih. Lagune Pria Idaman. Pria Idaman. Nggih.
Nggih. Terima kasih pria idaman. Ana wong kelangan duit. Andane anggere nek nggawa jagelan sitok iki ngono wis rugi aku. Nyah wedangmu. Ngombene iki lho, aja ngombe liyane. Oke. Mas. Wah, idaman Mas. Iki kaya Bang Haji Romai Rama kaya kanker rahim karuan ya. Kok iso kanker rahim lho? Rika rahim. Oh, Rika rahim kanker rahim. Apuk ngono. Nggih, lagu ini buat Pak Lurah juga buat Mas Joko yang di sini. Baik, terima kasih. Demikian lagu Terluka. Ya. So terlukai lho. Apa? Laguku. Pria idaman. Oh, pria idaman. Oh, maaf, ganti. Oke, ini permintaan pria idaman dari Bapak Lurah. Pun dipun aturaken bos menika. Nggih, saka Mas Slamet saking Kaligawi Kidul. Nggih, napa, Bro? Kijing miring Lamunan. Lamunan tadi sudah. Nggih. Kijing miring. Kijing miring. Ya. Nah, yo, Bos. Heeh, nah yo. Alah, Marika. Heeh. Wah, tak lebokke. Ya, Marika tayupe kudu dionekke. Alah. Oh, kijing miring disangani saka anu, Reng. Kancane kuwi Marika nek, Reng. Ya, mbok gandeng gelungguh genti. Ya. Tak tepang rono ki mlebu sop. Ambune sop. Ora percaya ambune. Enggak udi men. Apa mlebu sop? Mangga nggih. Ambune sledri. Oh, bakso. Alah. Ayo. Marika. Rupamu lagi. Iya, aja ngono wong padha ledeke. Aduh Dek. Ora, kowe iki padha sak kabupaten ya karo Marika ya. Mboten, Mboten. kula Karanganyar. Nek kula kan Mojo Gedang Kota. Nek niki lak Bejen. Oh, sak kabupaten. Nggih. Oh, namu kecamatan kene kabupaten Lah kota. ya ngono aku Mojo Gedang Kota. Iya. Iya. Ya boe gandeng barangku ya Karanganyar. Iya. Nggih. Iya, kijing miring. Kijinge Mas, diringke Mas ora yen ra miring urus ora kijing. Iya, dadene. Mangga yo mentir. Lah kowe dikijing mau piye? Kapan-kapan ora kemrungsung. Mangga. Wah, gareng iki nek ora nganggo dandan gareng kuwi malah bagus. Bagus. Ayo Kula niku gareng apa gepeng? Iki gareng apa gepeng? Iki gepeng iki. Iya, monggo kijing Mas. miring, monggo Mas. Dados. Ya. Cok lali. Oh, sundel yo ngene kok dibak rene. Duane, Pak. Ya kaya Nyarun calken kula mriko lho. Aja nek kono kuburan kowe. Gen kapok ora wani jikuk. Ambune bakso. Ayo Peng. Parian. Tuku sawi neng pinggir sumur. terus Kebo geni muga-muga makmur. Putih Pak, betul mriki Pak. Tak uncaken kuburan ngono ah. Kira wani jikuk. Nah. Kowe wani gua gelungan kuwi sapa? sapa sing Pak? Sapa? Nek wani metu njaba ngono ta. Jikokne ora? Sing gua sapa? Iki Pak Juwair iki. Pak Juar gua. Gua iki bos. Malah tak sawer. Ayo, ngene. Ayo. Alah, duwite ndi? Lah kuwi ning kono kok. Ngomong. Nggawa ora ta Pak? Aja. Karep nyawer Angel mendek. mau anu iki nek Ora enek no. ketan trutakene Juwair. Ngono iki. Nah. Engko tak guwae genti. Angger gua gelungan tak sawer. Engko tak guwae genti. Mang gua mriko nggih opar-oparan wae itu 150 eding. Kalau kok gua sasae. Gelem jikone ora? Ora gelem ya tak jikuke dhewe. Pundi Mah? Anu gelungan kula. Dek. Bare uncal deh. Abrakan ngono kok. Amal abrak kaya ngono dipamer-pamerke ning ndi-ndi. Aku tak mau cintaku dibagi dua.
Entuk mungkin ya ngendi Dek kaya ngene entuk kaya ngene barang. Tuku. Iki tuku sandase, Dek. Ya ora jaluk kowe ganden to Ben. Niku dituku 20 juta ora entuk lho, Pak. Niki lho, Pak. Ora itu. Dituku 20 juta ora entuk lho. Iki paetane 20 juta. Sandase. Yo pari aneh. Iya. Ya parian. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Mas ala kijing miring Mas kijing miring Jalalila. Papok kelet sak ndase. Idakne. Iki ana jeneh. Sawer meleh, Pak. Yo wis pisan ae terus modal. Apa leganan. Wong gelunganku iso ngetone 150. Diguaki terus. Ya. Putih, Bu. Guaan sawah kono wae. Aja. Aja sia-sia. Murah Bali. Nyanti mau, ayo. Yen pangapunten nggih Ibu-ibu, gelungan kula mang wangsulne nggih. Sesuk ngapunten nggih pentasen Jakarta nggih. Nah, cocok aku. Diguarono tenan iki. Elek. Modal ya karepe. Ora iso. Alah. Duel san. Delungan yo ngono dipamer-pamerke. Mawut cah. Mawut. Wong edan. Iki parah yo kowe kuwi mbok ucane kono goban globale ketok. Sesuk tuku rajut neh dadan. Wis, wis diaturke. Ya matur nuwun ya. Nggih, Pak. Ya. Penyanyi ini tampil ke. Nggih, oke. Lalu lagu iming-iming. Iming-iming ya. Apa? Bos, enten sing ngajeng nyumbang lagu mau mesok. Loh, ya siapa mau? Oh, tiba sujane ora turu-turu. Lali aku. Sapa, Den? Lah, kuwi mau sapa? Pundi wau sing ngajeng nyumbang Siapa lagu mau, wau? Mbak, Bu? Hah? Marisa. Karisma. Oh, Karisma. Mbak Karisma monggo mriki. Monggo mriki Mbak Karisma. Sampun kula entosi Mbak Marisa. Mbak Marisa enggal mriki katuran nyumbang nyanyi. Kanca-kanca pun ngentosi Mbak Marisa. Mbak Marisa enggal mriki kula entosi, kula paringi dhuwit. Ora krungu ora apa-apa. Nggih. Oke, wah ketemu melih dewe ngeten Regan Kliwonan nggih. Oke. Lagunya apa sekarang? Udah ganti belum? Sampun selendang biru. Selendang biru nggih. Mikir to, Den? Mbak Marisa. Wah, wonge dhuwur ya, Neng. Nggih, dhuwur kaya bojo kula. Ya, lagune apa? Selendang biru. Selendang biru. Ben semangat. Yo. Nggih, matur Niki nuwun. nggih. Oh. Awan. Ya. Yo, selendang biru. Catos. Iki sesuk nggo tuku gas. Sebuah lagu demikian Selendang Biru yang dibawakan Mbak Marisa. Mbak Marisa, tiba-tiba dalam. Apa? Sampun lagunipun. Sampun. Nggih. Nah. Lah pripun urusanipun? Makasih. Oh, terima kasih ya wis. Saya tahu. Sapa iki penyanyine iki? Oh niki nggih. Mbak sapa mau, Reng? Mbak Titin, Christine. Nggih. Iming-iming. Nggih, iming-iming ya. Ya, engko disenggaki sindene karo mbok gane nyenggaki. Nggih. Ha. Pokoke lagune jenenge judule huhu ha. Ora nggo payung ngono kae to. Heeh. Ora nggo payunge jebol iki ya. Burung tuku, Mas. Ya, iming-iming bersama Mbak Christine. Oke, Mbak Ganden dengan backing vokal Pak Lurah iki tari lagune apa Pak Lurah, Reng? Pak Lurah. Pak, napa Pak? Lagune napa Pak? Oh, mawar. Mawar merah. Langanane Pak. Sekutu mawar merah. Ya. Oke.
mawar merah monggo. Sekuntum mawar merah. Apa? Anu Dek Kristin arep Dalam. nyanyi apa kuwi mau? Nyanyi apa? Iming-iming. Iming-iming ya ben kok metuntunge mekrok tengah aku. Ya. Metuntung mekrok tengah. Ya. Aku nih ya. Aduh kerat. Wong ora cetha. Sekuntum mawar merah. Kok metuntung. Mentuntung kok. Apa nih kucing medondong? Apa mawar merah kae mbok ganden ki. Oke, untuk semuanya selamat menikmati lagu Iming-iming bersama Mbak Christine Garing Karanganyar. Dan selanjutnya metuntung mawar merah. Monggo metuntung. Mbok ganden. Kelangenane Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Metuntung mawar merah. Pak, sekuntum mawar merah toh. Metuntung. Kene sing Iya. ngadai. Lah mumpung enek Bu Lurah kok ya. Metuntung mawar. Lho, disawer Pak Lurah. Nggih, Pak. Nggih. Adane XL. Iya XL. Kuwi ku apa-apa kok mau wis mbok kantongi. Apa kok ra beneran? Nek gone dipapan kok ra beneran. Kowe ki anggere Mau nampan idete kok udur-uduran. Lah nek anggere nampan langsung bablas kok kowe Iya. ki ora mesane kan. Oke. Ini aman wis ra mungkin bareng ngarepe. Allah. Anggere diselehke langsung mbok gawa. Iki apa iki? Reng. Oke. Reng. 20.000 iki apa kuwi? Rong. Guna HP iki apa kuwi? Oke. Oh, kok senagen apa kuwi? Judule. Heeh. Kayak di Pak Dalang yang terhormat, kula ajeng nyumbang lagu, Pak. Oke. Lagu gala-gala, Pak. Kula nyanyi nek kiambak Pak Dalang. Nggih, siap. Gara-gara dua tadi nyanyi dhewe kuwi lho, Nggih. ora keter engko. Oh, karo. Sapa? Oh, niki Irangang. mboten anu nggih. Oke. Ya, Oh, ya. nyanyi gala-gala. Ya. Dan wis diparing Pak Lurah piro? Rasa nggenahke. 100. Oh, sing mau ya mbok gawa. Aku 20.000. Lah sing mau lah mbok gawa lho. Sel neh. Pakekne Dik Marisa hak. Lho. Gelem, nambah gawe. Ono mbok tuku gas jare. DT 100 mbok kene ngendi? Hmm. Oke, untuk anak semuanya, sobat aman menikmati lagu yang berbahasa Indonesia. Apa? Gandeng ya wis sawetara. Oh ya. Engko sambung meneh nggon gara-gara ya Nduk. Ya, Mak. Ayo nglebeng jeng kedaton warase Slindro, Nduk. Oh ya. Wis toke dawuh, Mak. Gantane Kang Sekar Gadung. Kelawan